Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbukum a'lamu bima fi nufusikum. Al-Ayah. Rabbukum utawi pangeranira a'lamu kumudaneni sapa pangeran bima fi nufusikum kelawan perkara kang ana ing sak jerone pira-pira atimu. Niki nglanjutake bab birrul walidain. Birrul walidain artine bakti dhateng tiyang sepuh kalih. Lawan katane uququl walidain. Wani ring wong tuwa loro. Wani karo wong tuwa basa arabe uququn. Kanjeng Nabi ngancam dateng tiyang kalih. Mesti ditumpes dening Allah nang dunya. Dawuh Kanjeng Nabi, isnani yu'ajjiluhumallahu uqubatahuma fid dunya. Al-baghyu wa uququl walidain. Isnani wong loro yu'ajjiluhumallahu uqubatahuma sing tumpesane digawe nang dunya. Ora usah ngenteni sok kiamat. Siji al-baghyu lacut wani ring Gusti Allah. Napa loro wa uququl walidaini wani karo bapak ibu. Tumpes nang donya. Dawuh jeneng Nabi mengku donga. Sampan saged niteni anggere ana anak terlalu wani ring wong tua loro luweh-luweh ring ibu. Mangke sampean titeni tiang wau. Nek mboten enggal tobat tumpes. Kadang-kadang cekak umure mati mendadak sing kurang kepenak. Nomor loro atau tigae umur panjang sing menggik-menggik terus. Menggik-menggik ya kena, mengguk-mengguk ya kena. Ini sampean titos ini. Dawuh Kanjeng Nabi mesti bener. Isnani yu'ajjiluhumallahu uqubatahuma fid dunya al-baghyu wa uququl walidain. Atene iki diterangake rabbukum a'lamu bima fi nufusikum. Pangeran ngerti sing nang atimu. Kowe le bakti karo wong tuaku tenanan tah etok-etok sing pirsa Gusti Allah. Malaikat ora ngerti. Inda kunu salihina lamun ana sapa sira kabeh salihina ku wong sing taat marang Allah. Taat rene Allah, taat ring dawuhe. Antarane dawuhe Allah, birrul walidain. Fa innahu maka satemene Allah kana iku ana Allah lil awabina warang wong sing padha gelem tobat. Wafura iku zat sing ngapura.
Mbok menawa kedarung bapak ibu wis kapundhut ing mangka nalika uripe wanine luar biasa. Nek wis kadung kapundhut piye? Nek wis kudung kapundhut satu-satunya jalan didongaake. Didongaake. Asal wong tuwa lorone Islam. Didongaake. Nek wong tuwa lorone ora Islam, didongaake jaluk nang ngapura haram. Haram. Nek dijaluk nang mak ngapura perintah. Niki dipun emut-emut. Dongakno karo wong Islam sing kapundhut. Fardhu kifayah wajib. Dalile salat jenazah. Dalile gampang. Salat jenazah. Salat jenazah ku nganti diwajibake. Fardhune diarani kifayah. Nek nganti ana wong Islam kapundhut wis berhak disolati ora ana sing nyalati. Wong sak balat dosa kabeh. Sak balat bahasa kitab iki. Sak balat asgharul balat negara sing paling kecil yaiku sak kecamatan. Sing diarani negara yaiku sing ana pemerintahan militer lan pemerintahan sipil. Ku diarani negara. Nek kaya desa, urung iso diarani negara. Pemerintahan militer, kuramil dan ramil, dan sek. Sipil, kena iban. Iki asgharul balad. Sak kecamatan desa kabeh, nek ana wong wis kapundhut, berhak disolati, ora ana sing nyalati, babar pisan. Dosa kabeh wong Islam sak kecamatan. Nek fardhu kifayah. Intine salat jenazah berdoa. Berdoa. Intine salat jenazah berdoa. Nek badhe takbir sing nomor 3. Takbir. Niki takbir, mboten maca takbir. Badane takbir sing nomor 3 maca nek mayite lanang Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu waj'alil jannata maswahu. Takbir. Takbir kali maca takbir niku dhewe. Ya. Kaya nek nuju bodo salat rong rakaat badane takbiratul ihram rakaat sing sepisanan takbir ping 7 rakaat kedua badane takbirul qiyam takbir ping 5 takbir kali maca takbir niku dhewe nek takbir angkat tangan. Takbiratul ihram angkat tangan Allahu akbar. Ya. Nek maca takbir ora usah angkat tangan. Iki bedane. Dadi Allahu akbar. Subhanallah. Alhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Allahu akbar. Ini takbir. Nek maca takbir ora usah angkat tangan. Kaya nek dhewe maca takbiran kok maca aja Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar stres kabeh niku. Niku maca takbir. Aja angkat tangan. Ya Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar. La ilaha illallah wallah
Allahu Akbar. Allahu Akbar walillahil hamd. Ora ana ngene iku. Mergo kowe maca. Oh, nek aturane. Maca takbir karo takbirane. Takbir karo maca takbir. Padha karo salam karo maca salam. Haqqul muslim 'alal muslim sittun. Idza laqitahu fasallim 'alaih. Al hadis hasisun sahih rawahu Muslim. Hae wong Islam nek kepethuk wong Islam, salam. Ana 6 idza laqitahu fasallim 'alaih. Nek kepethuk salam. Aja keliru idza laqitahu fasammillah. Nek kepethuk maca bismillah. Ora ana niku. Nah, jadi kepada assalamualaikum, waalaikumsalam. Aja kepada bismillahirrahmanirrahim, assalamualaikum, bismillahirrahmanirrahim, waalaikumsalam, bismillahirrahmanirrahim. Pada tidak pundi, bismillahirrahmanirrahim. Pada tidak pakan, bismillahirrahmanirrahim. Tak pakan tumbas napa, bismillahirrahmanirrahim. Tak pakan tumbas telo, bismillahirrahmanirrahim. Cekap semantan. Bismillahirrahmanirrahim. Monggo-monggo. Padha stres niki. Niki. Mulane sing teliti. Nggih. Quran hadis niku nggih gampang, tapi pengetrapane sing angel. Mulane nek ana salam diawali basmalah, ora wajib jawab. Sebabe apa? Sebab ora salam. Maca salam. Nah, nek maca salam ora wajib jawab. Pada karo zaman itu sebayang ramaja salam assalamualaikum ayuhan nabi rahmatullahi wabarakatuh assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh nanti ada fil alam innal hajid assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh niki maca maca salam ora wajib jawab lha niki carane dadi salam apa maca salam nek salam langsung kepethuk assalamualaikum waalaikumsalam wajib jawab. Nah, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Ora wajib jawab. Oh, ini kebedaan. Jadi ada aturan. Ya. Jadi, dunga ake karo wong tuwa loro, kalau wong selimale, sing Islam. Wong Islam wis kapundhut. Dunga na karo wong tuwa loro, wajib. Dunga na. Minimal nek bakdo salat ndungake aja nganti lali. Tapi nek wong tuwa loro sing kafir nek wis mati didongakno jalukke ngapura dosa haram. Nalika nek donya bakti karo wong tuwa loro padha go Islam utawa kafir wajib. Niki hebate wong tuwa. Padha ku Islam atau kafir wajib dibakteni. Iki urute bahasa Quran. Badane pengabdian sing murni dhateng Allah aja disekutokake. Bakti karo ibu bapak padha ana donya utawa ana akhirat nek pancen Islam. Nek donya nek kafir. Wajib terus ganti bakti rengene sanak famili fakir miskin orang terlantar niki dikhususake wa'ati dzal qurba terhadap bapak ibu wis dilakoni. Kewajibane manusa iki ana apa ora? Ana. Wa atilan maringono sira dzal qurba ing wong kang ana hubungan kerabat. Bahasa Kudus sanak famili. Paringono hakkohu ing hake. Piye? Hae sanak famili kudu dibekteni di silaturahimi.
niki. Silaturahim karo berbakti. Ya. Wajib nih. Wa'adi dal kurba. Jadi hae sanak famili kudu dilunasi. Ya. Terus wal miskina. Wong kok sing miskin. Ngene iki nek nuju disebut siji wal miskina ya fakir miskin. Wabnasa pilih lan anak dalan. Anak dalan ki sing dimaksud senajan wong sugih nuju musafir teng tengah dalan kentekan duit, kentekan sangu. Niki diarani Ibnu Sabil supaya dihormati. Dihormati. Nah, mulane wong tetangga niku ana telu. Hakul jiran salah satu. Hak tetanggan. Fajarun lahu salah satu hukukin. Tonggo sinduweni hak telu. Tonggo sinduweni hak telu. Sici tonggo Islam. Tonggo pepetan. Lan tonggo isih kerabat. Ya. Pepet Islam li kerabat. Iki tonggo duwene hak macam telu. Fajarun lahu haqqani. Ana tonggo sing namung duwene hak loro. Tonggo pepet lan famili. Nomor loro. Jarun lahu haqqun wahid. Niki hadis niki. Tonggo sing duweni hak siji. Yaiku tonggo pepet tapi ora Islam, ora family, kafir. Niki. Tonggo kafir niku duweni hak tetanggan. Pokoke sampean catat, angger ora kafir harbi, ora kaum murtadin, wajib dihormati. Nek nuju digawe ya diresoyo. Nek kowe nuju bancaan diteri. Cuma ana aturane. Nek nuju kurban ora kena diteri daging kurban. Kekah ora kena. Anjur piye? Solusine, solusine jalan keluare kula ndung konangan gampang. Tukokno daging ning kliwon. Kliwon ku nek Kudus, ngono ya para ning kliwon ya kentekan. Ya, tukone daging ning pasar. Nek le ngedum sekilo-sekilo, tanggane mau loro tukone 2 kilo dumno. Nek pokoke entuk daging, tapi aja daging kurban, haram. Daging kurban akekah diyafatur rahman, suguhane Allah. Ora iso ringe wong kafir. Ana hukukul jiran piye? Tukono daging ring pasar. Oh, ana aturane. Upamane kono kepaten lawat tekane. Cuma aja nganti ring klenteng, ring gereja ora usah. Ring omahe tok. Anggo didongakno. Ha carane ndonga kudu pinter. Ha iki wong isamu kudu pinter wong isam. Wis muga-muga anun nyah koh koping tasapa iku muga-muga entuk imbalan saking Allah setimpal ngono ora usah neraka aja ngono muga-muga entuk imbalan sing setimpal mesti bener eh. Nah, sing masih hidup mudah-mudahan mendapat petunjuk dari Allah bener ora aja nganti ra isanan. Ora aturane. Ya, mudah-mudahan almarhum mendapat imbalan dari Tuhan setimpal dengan amal perbuatannya. Dan bagi yang masih hidup mudah-mudahan mendapat hidayah dari Allah. Bener, biji 10 likono bunga. Ya, niki ora aturane. Dadi wong Islam kudu reti ngempakno.
Aja ndeng wong kafir kok didongakno sing dak kena ku ndongakno muga-muga diapura. Pamane ora mati kafir keluargane kal. Muga-muga almarhum untuk suwarga firdos. Walah, firdos iki nabi ya anggar-anggar mbok wena-wena wong iku. Nah, niki sing keliru. Dadi diatur carane ndonga. Ya. Jadi kerabat duwe hak pamane. Nek nganti kerabate termasuk fakir miskin, jadi hak loro iku. Ya yes, kerabat li miskin. Nek nuju ngetokake zakat diutamake. Nek kerabat tapi sugih, ya sedekah-sedekah. Istilah bahasa kudus tali asih. Kanggo mengikat ben tresno tali asih. Anak miskin klebu golongane asnaf samania dibagai zakate. Wabna sabil niki arang-arang niki abna sabil. Tapi kadang-kadang seono. Lah ibnu sabil niku kadang-kadang tenanan, kadang-kadang ngapusi lah niki sing susah niki. Kulo wau anare dari mana? Kulo nate tanggung dari mana? Saya dari Lampung. Lampung Sumatera. Iya. Lah jenengan kok dagas saged duwe ngriki sing kene. Lah kula gandane tiyang. Dudu wong Lampung iku. Wong Lampung kok iso cara Jawa aku. Terus tak takoni sampean beneri saking pundi. Oh kula pabrikan. Oh ya. Ya tak wae tetep tak wae. Sebabnya wae gelem goro. Gelem goro, gelem ngaku. Tak wae. Malah nek goroh dak ngaku dak tak wae. Muga durung tobat. Dalile innahu kana lil awabina ghafurun. Nirene iki. Dadi wis ngaku senajan goroh tetep tak wae. Tapi sithik. Oh, ana aturane. Ya, dadi tetep tak wae. Niki. Nek carane do lucu-lucu ngono nek do njaluk niku. Ya. Ya. Jadi bahasanya itu kadang-kadang orang dikekuk-kekuk no. Dikekuk, dari mana? Tasik Malaya. Ini ajengan. Tidak ngerti ini ya, ajengan. Ajengan itu kiai. Nah, kalau kamu ngerti bahasa Sunda sidik-sidik. Nanti kalau teng Bandung, Majalaya Bandung. Kon pidato bahasa Sunda. Padahal kalau mboten sabet niku. Ya wis tak kon kekno kancaku no. Terus kanggo bebungah. Para dulur, para ajengan anu mulia, ribadas ngeraos bingah kuaya nak tiasa patepung lawung Pak Amprok Jongok. Wah, barang tutup Pak Amprok Jongok gak kita bisa terus nak loh. Nah, sana tu kiku lelucu lah. Ini tu. Maknanya api. Para dulur, poros derek. Para ajengan, poro kiai. Anu mulya ingkang minulya pribados ngraos bingah kula rumangsa bungah pribados ngraos bingah kuwayanak tiasa patepung lawung Pak Amprok Jongok saged pinanggih sedulur kata saiyek saeka proyo. Ane tak bedhe ente ajengan gak ngerti ya dudu Tasik Malaya kono ngono ndak ya carane ngono ndok terus terus tak takoni ngaku kula Jawa Tengah mawon endi Demak oh wis terus tak wae sebab apa wis tobat nah tobat diweki ngono ndara tobat aja diweki liwat nasabi dadi kadang-kadang lucu kula wau teng stamplat koper kula sak anune teras doyo apa cek nak gowo ora telas aku. Ayo tapi tetap tak wae tapi sithik ngono carane nek ngapusi diwae sithik nek ora ngapusi rada akeh ngono aturane nah niki wabnas sabil ki waati zal qurba haqqahu wal miskina wabnas sabil wala tubadzir tabziro lan aja boros sira kabeh lan aja boros tabzir iku boros tabziro kelawan tabzir tegese ngeceh-ngeceh
Nek cara kudus ngeceh-ngeceh. Duit aja mbok ceh-ceh. Contohnya duit dinggo ngeceh-ceh, dinggo maksiat. Duit nggo maksiat. Ya. Nanggap ledek, niku jenenge ngeceh-ngeceh duit, ya. Ya. Si pokoke sing dinggo liyane taat, dinggo maksiat, iku diarani ngeceh-ngeceh. Duit aja diceh-ceh. Poro-poro nek zakat diparingake karo sing berhak. Sedekah diparingake karo sing berhak menerima. Nek iku ora ngeceh-ngeceh. Ya. Malah anjuran. Nek kanggo maksiat namine ngeceh-ngeceh. Dijelaske pisan. Innal mubadzirina satemene wong sing ahli nabdirake barang. Pemboros. Kanu kono sapa mubadzirin ikhwana syayatin iku pira-pira kancane setan. Wis duluwe setan iku. Wong sing ahli tabdir. Wa kana syaitonu lan ana sapa setan li rabbi marang pangerane kafura. Iku wong sing banget le ngufuri. Ra tau syukur. Ning selalu ngufuri kenikmatane Allah ku setan. Nganti setan iku sok nganjuri. Rengene wong Islam bisik-bisik. Asyaitonu ya'idukumul faqra wa ya'murukum bil fahsya. Wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadla. Wallahu wasi'un 'alim. Surat Al-Baqarah juz 3. Asyaitonu ya'idukum. Syaitan ngancam ning sira al-faqra ing kefakiran wal fahsya'a. Asyaitanu ya'murukum. Asyaitanu ya'idukum al-faqra wa ya'murukum bil fahsya'. Syaitan ngancam kefakiran lan perintah bil fahsya'i kelawan kon medit. Niki endahe Quran. Lafal al-fahsya, al-fahsya, nongone Qur'an komplit, maknane fahsya, az-zina. Zina. Namun siji al-fahsya, sinongone juz telu surat al-Baqarah, maknane medit. Perintah setan, siro wong Islam, kon medit. Nah, diancam pekir, nek kowe keblebon, pekir. Diperintahke medit. Wallahu ya'idukum min maghfiratan min huwa fadla. Nek Gusti Allah malah janjeni sing bloboh-bloboh bakale diparingi ganti. Lan diampuni. Maghfiratan min huwa fadla. Dijoli. Nek setan perintahe medit. Ya. Lah medit ya medit sing diarani gemi apik. Ya gemi. Nek kemediten iku lho sing susah. Ana ceritane wong medit ora mekakak. Tuku ndas wedhus. Niku dikerek. Ndas wedhus dikerek. Terus nek masak didono. Terus nongkrong kendil, dimasak gulai. Bar kerek mana? Gulai. Saya sok medun mana? Ngono nanti seminggu. Ya Allah Gusti. Itu pun dah seperti yang medit, ya medit. Tapi kok medit ini? Lalu terus yang nomor pitu, gulai apa itu? Ya medit, ya medit. Ini aja ngono yang ke medit ini. Bagaimana jeluh? Iku seso, nek durung mambu, mambu buah, nek mau batir, mboten. Nek barang bisa dimanfaat, no, tinggu, mboten mubadir. Nek barang sing bisa dimanfaat, no, dibuat, mubadir. Oh, nek dah sepedu seminggu, ngono ya wis mambu nih, serak, wis ditegule, bu. Ya, nek. Jadi medit, ya medit, tapi aja kemenang-menang, ya. Jadi pamane sing go buka nek mau dingengena go sahur, amane kok ora apa-apa. Mosok mbok buka nganti seminggu ku apa. Ya,
susah goreng ne. Sak esuk goreng maneh. Nganti tak kena dicokot. Iki. Iki namane kemeditan. Kemeditan dilarang. Ya, senengane setan ngakon medit. Perlu dicatat hadis nek diwaca medeni. Inna allaha yab'asu malakaini ahaduhuma yunadi allahumma a'ti munfiqan khalafa wal akharu yunadi allahumma a'ti mumsikan talafa. Gusti Allah ngutus malaikat saben dina medun ring donya saben esuk. Inna allaha yab'asu malakaini. Gusti Allah ngutus malaikat loro saben dina kon medun. Tugase ndonga. Bar ndonga mabur maneh. Sisu medune ndonga. Dungane sing siji rada apik. Allahumma a'ti munfiqan khalafa. Ya Allah Gusti, wong sing breh panjenengan paringi gantos sing kathah. Penak. Sing siji berdoa, Allahumma a'ti mumsikan talafa. Ya Allah Gusti, wong sing medit-medit sampean tumpes. Wah niki. Mata niki terus digrayang awake dhewe klebu medit apa ora niki digayang dhewe. Aja njengguk kancane. Rungokno. Rungokno dhewe ra wong wala-wala. Grayang awake. Nah, dungane Allahumma a'ti munfiqan khalafa. Niki sing siji. Sing siji, Allahumma a'ti mumsikan talafa. Awali hadis innallaha yab'asu malakaini. Allah ngutus malaikat loro khusus berdoa. Ya. Mulane sing breh lan pumpung wayah poso. Buyung pumpung kayak poso. Lah wis. Jane sih kepengen brewong dicet taun aku. Lah kok jane anane bakul re. Apa maneh. Ana iku ngene iku. Dicet nangane bakul. Carane piye? Ulangane Quran, janjeni. Niki ngateni sampean catet ayat pira, juz pira, karepe piye. Kula wong Slimale. Ape ngaweh ora ana dhuwit. Isa nyen. Wong sugih kok ora dhuwit. Oh, isa. Dite jinone bakul. Durung gateko. Biasane bakul nek store ku likuran, likuran. Mulane malam likuran diarani malam preman. Sing ibadah ya preman, sing anu ya preman. Padha wae preman ku ana preman akhirat, ana preman dunya, padha mawon. Lah niki mbok menawa kekosongan. Dalile tak duduhno. Wa imma tu'ridanna lan lamun mingu melingos sira temenan. Anhum saking zal qurba wal miskin wabnas sabil anhum saking pam sanak famili fakir miskin ibnu sabil. Ibnu sabil niku tiyang terlantar ya. Ibnu sabil asale wong sugih. Ibtigha'a rahmatin krana ngarep-ngarep rahmat mir rabbika saking pengenan ira tarjuha kang isih ngarep-ngarep sira ha ing rahmat piye tegese ngeteng le sing angel e ling genahna nek nuju ana fakir miskin ibnu sabil sanak famili sing sangat butuhake domoro yang mongko kuwi ra nyekel duit temenan sebab iki ana nang ngene bakul semayane fakul lahum mongko ngomong sira lahum marang wong telu kaulam maisura kelawan ucapan kang halus
Mas, nek pantese tindang mas, mbak, bu, kulo badhe ngaturi jenengan. Insyaallah benjing tanggal 24 jenengan mriki malih. Ampune Pak Ewu. Insyaallah arta pun dateng. Asing diweki ya jalu cu. Kira-kira ngaweh pira sih sampean? Lha aja ngono, ndelontong ngono. Ya dak ngono. Nggih, mangkene carane. Semayan. Iki al-mu'min akhul mu'min. Al-muslim akhul muslim. Ngaten iki disemayani. Niki lakune jeneng Nabi. Diterangake tengene tafsir Sawi halaman 324. La taqta roja al faqiri minka. Ne ana wong fakir nyuwun aja nganti mbok putus. Saake. Bal imma antu'tiyahu ing kana maka syai'un. Paringi nek kenggawa. Au taruddahu bilutfin. Atawa tiru tulak sing alus niki dereng enten atane kira-kira bakul dateka niku tanggal 21 jangan niki tanggal 22 insyaallah kama kana min khalqihi sallallahu alaihi wasallam kados tindak lampahi dening Nabi fakana idza suila aqta awada bil aqta kanjeng Nabi nek disuwuni pasti ngaweh nek ana barange atau janji ngaweh nek daknya kalia apa-apa. Niki Kanjeng Nabi. Kan Kanjeng Nabi nek mari ngene ku ndo usuk. Ora dipadakno, ndo usuk. Samene nek nuju ana daya. Niki nate. Kanjeng Nabi ketamunan wong fakir. Nak ngarap lawang terus dipundhutake roti. Roti dilungke. Fakire lunga. Sedih lah ana wong supih teko numpak jaran. Dipinarakake ning kursi. Disuguhi kaya wong sugih. Ana wedange ana sembarangane den wong sel. Lah Siti Aisyah matur. Siti Aisyah niku senom nalo. Nalika Kanjeng Nabi wafat, Bu Aisyah ku nembe umur 18 tahun. Ku nalika Kanjeng Nabi wafat. Nalika dadi garwane Kanjeng Nabi mulai umur 6 tahun. Dolane ana Siti Aisyah takon. Lho jenengan kok model, ana apa kok model? Sing wong pakir sampean gur jikukno mek sak cuwil roti siji. Sing wong sugih malah disugati pirang-pirang. Lidi pinarakno. Kanjeng Nabi ngendika, "Umirtu an unazzilan nasa ala qadri manazilihim." Aku diperintah Allah. Kon ngurmati wong ki menurut tingkatane. Upamane sing fakir nyuwun monggo kula aturi pinarak bingunge lak mekakat nggih wong fakir. Wong ngemis-ngemis lho njaluk dhuwit ngono. Monggo pinarak riyen malah suwe kesuwen. Alung sing kecekel ngono terus ngarep njaluk ngono ngoten niku wong fakir. Nek leren pinarak, leren ngombe ngawahi dadi siji kan susah. Niki umirtu an unazzilan nasa ala qadri manazilihim. Jadi wong ku di Kanjeng Nabi diperintah kon nempatake seseorang menurut tingkatane. Padha karo wong ngomong karo manusa. Aja diawur kabeh. Khatibun nas ala qadri uqulihim. Sampeyan nek ngomong karo wong menurut akale. Ngulang nak tekae kok. Nganten niku ya. Tok ngomong nak TK kok ngomong nganten lucu. Nak TK ku ya ngomong sepeda, pancal apa-apa, sepur ngono ya ku ndek ereti. TK. Aja ngomong-ngomong bab nganten.
Anak pemuda-pemuda ya itu ngomong bab nganten. Wis tuwa-tuwa kok ngomong nganten ya lucu. Ngomong-ngomong wong tuwa ya ngomong mati ngono. Wong umur 70-80 jak ngomong manten ya. Alah. Sing dirabekno apane? Kok lucu. Lucu. Hah? Lagi sing umur tuwa-tuwa paham. Sing nom-nom orang paham, orang paham. Jadi nak bawang tua-tua, ngomong mati, ngomong ibadah, mana? Jadi, anak nom-noman, ngomong anten, anak kusur merak muka kan. Jadi khatibun nasa ala qadri ukulihim. Terus ayat candai pun, Gusti Allah ngasak, nyindir. وَلَا تَجْعَلْ يَدَكَ مَغْلُولَةً إِلَىٰ عُنُقِكَ وَلَا تَبْسُطْهَا كُلَّ الْبَسْطِ فَتَقْعُدَ مَلُومًا مَحْسُورًا وَلَا تَجْعَلْ أَجْعَلْ يَدَكَ سِرَوَ يَدَكَ إِنْ تَنْغَنْمُ مَغْلُولَةً حَلِي دِبْلَنْغُ إِلَىٰ عُنُقِكَ مَرَنْ كُلُومُ Tanganmu aja mbok blenggu ning gulumu. Tegas apa? Medit. Istilahnya. Iki namanya gasak. Bahasane bahasa isyarah. Tanganmu kula aja mbok blenggu ning gulumu. Medit sing tenanane. Wala tabasudha kullal basti lan aja jebeberake sira ing tanganmu kullal basti kelawan jebeber sing ombo-ombo. Nek jebeberake tangan aja nganti ombo-ombo, sedekah nganti entek-entekan. Sedekah dite sak peti, diweno kabeh. Peti kosong. Ora oleh larangan. Fatah kamu dah mongko jadi sirokape nek kemeditan maluman ku diwodo. Wong medit ku diwodo. Allah yo keting, masyarakat yo keting. Mahsuran tur nelongso nek kakean metune nelongso. As-sakhiyu wong breh. Qoribun minallah. Cedak saking rahmati Allah. Qaribun minannas, cedak masyarakat. Qaribun minal jannah, cedak suwargane. Ba'idun minannar, aduh nerakane. Iki wong breh. Niki hadis niki. As-sakhiyu qaribun minallah, qaribun minannas, qaribun minal jannah, ba'idun minannar. Wal bakhilu ba'idun minallah ba'idun minan nas ba'idun minal jannah qaribun minan nar. Wong medit aduh rahmati Allah, aduh ko masyarakat, aduh suwargane, cedak nerakane. Maksudnya apa? Karek milih sampan milih sing di orang ana wong medit disenengi wong udah ana. Mbeda anu. Alah, medite nang ngene. Nek gak sak kok wong idu didilat maneh kok. Jadi gak sak wong medit. Idu bisa didilat maneh. Masyaallah, medite ra mung kaget. Nah, mulane kalau aja medit-medit ya. Nek medit ngono tok ora apa-apa. Nek ku wong mediten iku sing nemene. Ya, niki ya. Digasak karo Gusti Allah. Rumangsane wong sing do sugih-sugih ku rumangsane dite dhewe kok, Pak. Wis sampean takoni ta ngono dite dhewe. Wong sugih kaya ngapa mesti ana dite wong fakir. Ketitipan. Pasti, pasti. Mulane Gusti Allah dawuh wa mimma razaqnahum yunfiqun. Niki meleh-melehno. Setengah saking barang kang paring rizki ingsun infakno. Gusti Allah iki nyindir rizkiku sangga ingsun dalile. Nah iki ngono dadi zaman make kepenakno lho. Inna rabbaka satamae pangeranira ya besutu iku gawe jembar
Sapa pangeran ar-rizqa ing rizki liman marang wong yasau kang ngersakake sapa Allah ing man. Wa yaqdir lan gawe rupek sapa Allah. Dadi rizki jelas paringanipun Allah. Rizki diwene wong ana sing diweki akeh. Ana sing diweki sithik. Mergane apa nek diwahi akeh kabeh bingung manusa. Kok bingung? Nek apik zakat bingung. Tak wena sapa. Kene tak wena zakat lu nyenyek. Kowe nek butuh zakat kono nyawuk. Ngono le le le. Lanjut piye? Payah. Dadi ora iso sugih kabeh ora iso. Iki meneng nerangake rezeki Gusti Allah sing ngedum. Sing diparingi akeh supaya ora kakean diutahno. Bahasane hadis niku. Bahasane hadis. Nah, nek ana wong lagi kelan, bahasane idza tabakhta maraqatan fa aksir ma'aha wa ta'ahad jironaka. Ini bahasa hadis. Iza tabakhta maraqatan nek kue nuju kelan duduh-duduh masakan apa wae fa aksir ma'aha duduhe sing akeh banyu sing akeh wa ta'ahad jironaka tanggamu ciprati ciprati ku berarti sithik iki akeh sing nok nggowo kendil iza tabakhta maraqatan nek kue nuju masak duduh ya fa aksir ma'aha duduhe sing akeh wa ta'ahad jironaka tanggamu ciprati nika jane kan kondil kuwedi masak pirang-pirang nganti mumet terus nggawa bathok nang ngarep lawang tanggori wajib prati tenan payah ini bahasa isyarah ciprati ngamuk tanggane ya tegese piye ah niki kanggo bangun kerukunan kehebatan jeneng Nabi wong sak desa mesti ana sing sugih ana sing semedeng ana sing ora duwe sing ora pati duwe sing ora duwe niki pawone ora pati umum ora pati ana pegane ora pati kemebul muga bolak-balik isine sambel. Esok sambel bawang. Sore sambel klopo. Awan sambel kecap. Dadi ra pati kemebul. Lah sing ngene wong suke-suke kan pawone kemebul terus. Pawon kemebul. Setuhut gule. Sana sut ngambing. Sut opor, sut bakso, sut bakmi terus kemebul terus. Lah tonggo. Tonggo. No omah omah gedek. Masakan digawangin lewat bego diserot nak jero omah. Waduh, masakane kok edup. Mendah ni aku cici perhati, nuwono. Niki wong wedok. Setu ora nyiprat ahad Senin Selasa Rebu Kamis Jumat ora nyiprat terus esok. Zainab kepethuk kancane Sri. Terus metot-metotan loe. Ora laruan. Sebab apa? Ora nyiprat. Niki. Saya cina nyiprat. Alhamdulillah mbak, dek dawar dawar. Oh, cah sangat jeng-jeng malah gini. Walah, wah kepena. Rukun. Lengan aku konsep penjil Nabi namun siti iza tabak tamaran kotan faak firma ahwat ahad jiro nak nak kelan tutur sing okay tanggamu ciprati. Ke dapur itu tempat persatuan, lan dapur tempat perpecahan. Dapur. Mulane nganti ida atau bakta. Jadi dapur itu pawon, itu gon perselisian, kalau gon persatuan, gon kerukunan. Ini dapur. Kanjeng Nabi
dipusatke nang kono. Bahasane sangat indah, ora kok nek sing cuke ngaweo sing ora ngono ya. Niki. Nah niki kanton jenengan sedaya iki kelebu sing pawone kerep ana pegane apa sing ora ana. Sampeyan engko sing lucu ku nek wong sugih pancen pawone dak dial dak diganu, dak disetel-setel. Lucu niku. Senengane tuku wae. Tuku wae iku ya kudu anu. Tanggane piro? Pamane tuku opor tanggane 5. Ya tuku opor 6. Sing kanggo omah siji ya tanggane siji-siji ngono aturane. Oh nek ra ngono ora wong sugih iku. Ora. Nek kene wae sajane nek do gelem tenan kan kepenak. Masyaallah ya. Niki Al-Qur'an ku isine kaya ngono iku ya. Innahu satamne Allah kana ikono sapa Allah bi ibadi marang kelawan para kawulane khabiran ku zat sing waspada basiron tur mirsani. Allah ngerti waspada lan ngerti. Dadi wong diparingi rezeki iki menurut kemaslahatane. Sing diparingi kuwi bari pirang-pirang zakate ora metu. Engko malaikat gawe tikus. Kos-kos. Ya ana tugas. Wis apa kono ngene pemin. Iku anu ora zakat ya. Tikus nyerang. Ngene san. Wah sing paimen geger ora terus pundi tikus ngono ngono lah. Lah wis mbok zakat yo bareng lah iku apa semarae ngono lah. Ana sing tikus ndadak dengane Ahmad. Lho, kono aja. Kono zakat re. Oh, menggo tikus menggo. Lho tikus ngerti ngerti tikus ku ana kong sing ngongkon kok. Ya, sing ngongkon. Oh, niki. Inna hukana habi ibadi khabiran basira. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Hamdan yuafi ni'amah wa mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. سبحانك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك اللهم صل على سيدنا محمد وآل أصحابه اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين.